Ketemu maneh bolo karo vlog kesehariane Widodo. Iki ke ceritane aku arep ngusungne botone nggone Pak Puhku bolo. Botone payu dituku tanggane dhewe bolo. Cedhek banget bolo, kurang luwih ya 500 meter bolo. Lah iki botone urung dunggahne bolo. Ijik ngenteni Pak Puhku ijik maem kuwi engke lah aku karo tak sambi karo gawe konten bolo. Ya ngene iki lho bolo, perjuangane seorang konten kreator ki awan-awan ngusung boto ya tetep gawanane tripod karo kamera. Botone Pak Puhku kuwi payune ora akeh bolo, ya mung 2000 bolo. Kingko ki ya tak gawe 2 kali perjalanan bolo, montore ben aja abot-abot ngono lho bolo karepku ke. Lah iki lho bolo, anakku lanang ki nyandi-nyandi ya mau melok ae. Lah iki ke dolanan ning gondal-gandulan ning wit klengkeng bolo. Basa tak elekne wonge takon ngalih masalah nggone panas aku mesakne. Lah iki ke aku ya arep ngendangi Pak Puhku bolo, nak maem ki wis sampe apa urung ngono iki. Aku ya arep ngendangi Pak Puhku ning teras utawa ning ngemper omahe ngene Pak Puhku bolo. Lah iki lho bolo ngene Pak Puhku barang ki ya arep mbangun bolo, ketoke arep ngecor iki. Masalahe ya kapan kae iki kon golekne aku pasir ngono bolo, ki tak golekne sak dam. Lah iki Pak semene barang ya wis teko utawa wis dikirim ning tokone ngono bolo. Tokone ya sebelahku ngono ya cedhek bolo, nak daerah nggon aku ki nak bahan-bahan material ngono ki cedhek bolo. Masalah ya omahku ki ora begitu kuampung utawa duwesa ngono lho bolo. Ya alhamdulillah bolo, omahku ki rada kota titik ngono. Lah iki karo ngenteni Pak Puhku kuwi iki nak maem ketok sawi bolo. Lah iki ya tak sambi karo mangan jajan Astor bolo karo anakku lanang. Iki ke tepate ngono ya jam 1:30 bolo, mulakno Pak Puhku ki urung maem, kayak iki maem saurunge ngusungi boto. Lah iki singkat cerita Pak Puhku ya wis sampe, iki karo bapak aku ya wis siap ijik njagong karo ngombe kopi bolo karo udut. Lah iki koncoku ki anti kamera bolo, mbok seruh nak aku tak gawe konten dada-dada. Lah daripada engko kanca-kancaku sing delok kontenku iki penasaran, lah Mas Widodo iki engko melu ngusungi boto apa ora? Lah tak jawab, iki aku orang melu ngusungi bolo, mung cukup aku nyopir. Singkat cerita maneh bolo. Iki ngono bar ngopi ngudut saja wis cukup, jame ya wis mepet. Iki ya botone wis lekas diunggahne ning kendaraan bolo. Jane ngunggahne boto ning kendaraan motor kaya nggon aku ngene iki bolo, cuwep. Masalahe mung 1000 ngono kuwi. Nak muat, masalahe ya kekuatane motorku ki ya mung 1000 bolo. Kurang luwih ya mung setengah jam ya wis cukup bolo. Lah iki mbok deku bareng ya ngewangi bolo. Lah ndak cuwepet neh iki engko mesti jos. Suasanane ya cerah kaya atine Pak Puhku kaya ngene iki lho bolo, botone payu. Lah iki sing ngusungi kayu iki bolo, kancaku sing tak syuting ditutupi dada-dada kuwi bolo, mbok seruh nak tak gawe konten kuwi dhek malah ketagihan kon nyuting ae bolo. Lah iki wong bar numpuk kayu eneng omah-omahan ngarep omahe ngene Pak Puhku bolo, roh nak aku gawe konten, roh wonge langsung nyedek aku, suwenenge pol ki tak syuting bolo. Lah bar kancaku tak syuting kuwi mau bolo, saurung aku budal kuwi langsung nyandak HP, tekok kontenmu apa jenenge apa, langsung di-follow bolo. Alhamdulillah. Ya wis ngene bolo ya, disambung video berikutnya. Dadah.